Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman, kawilujengan, kabagaswarasan, saha kamulyan mugi kajiwa kasarira. Kula panjenengan sedaya waradin sagung dumadi. Nuwun. Sangyaning para pinisepuh sesepuh ingkang pinundi-pundi, para satriya pangemban lan pangembating praja ingkang pangayomaning kawula basa ingkang drahat sinudarsana, saha para tamu kakung putri, para kadang muda werda minulya ingkang kula tresnani. Sumangga mujukaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala ingkang maha mirah asih, ingkang tansah maringi pinten-pinten kanikmatan, kabagyan saha kamulyan, saengga kula lan panjenengan saged makempal ing adicara menika ngantos boten wonten alangan satunggal punapa. Nuwun para tamu kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan, kula minangka pranatacara badhe nglantaraken titilaksana upacara ngunduh mantu Nun Imas Ayu Olga Mesin Ramasari, putranipun Bapak Sugimi, lan Bagus Novan Saiful Bahri, putranipun Bapak Suparmin, ingkang pidalem ing pati. Dene rantaman adicara upacara ngunduh mantu ing siang menika sepisan pambuka kaping kalih pasrah temanten saking keluarga putri ingkang dipun sulihi Bapak Sugimin. Kaping 3 panampi panganten saking keluarga kakung ingkang dipun sulihi Bapak Suparmin. Kaping 1 wisudan tali krama kunjuk toya wening kepyokan nyangsangaken melati linonce ngantos duwung. Kaping gangsal kirap manjing tumuju kursi rinengga. Kaping 6 sungkeman. Kaping 7 atur pambagya harja saking Bapak Suhardi. Kaping 8 tanggap wacana saking Bapak Sudam, camat ing Tambak Rama. Kaping 9 ulat-ulat saking Bapak Sumadi. Kaping 10 dedonga saking Bapak Kusman. Kaping 11 panutup. Monggo Bapak, Ibu, saha tamu kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan mekaten adicara ngunduh mantu ing siang menika sakderengipun kawiwitan, sumangga manungku puja murih lampahing adicara ngantos gangsal lancar boten wonten alangan satunggal punapa. Manungku puja kawiwitan, manungku puja paripurna, wasana sinambi nengga rawuhipun panganten, sumangga pinarak rumiyin ingkang prayogi sinambi midhangetaken ugeling gending-gending pahargyan. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.